Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wabil khusus wonten ing ngarsanipun Pak Wo ingkang tumapak wonten ing dusun Telawah ingkang satu bagya mulya, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh saking telatah dusun Telawah ingkang satu dan kinurmatan lan boten kasupen wonten ing ngarsanipun para undangan kakung sumawana putri ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Dene menapa kula lan panjenengan sami saged angrawuhi undanganipun bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing tlatah Telawah kanthi rahayu dodo kalis nir ing sami kala. Kekali salam sarta selawat moga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami angsal syafaatipun, angsal bimbinganipun sehingga saged abetaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satu bagya mulya, dene menapa kula hangadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutipun ingkang mengkugati boten sanes inggih menika bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing dusun Telatah supados dados pramugari utawi panyaos sampur mulai siang dinten menika mangke ngantos saparipurnanipun pagelaran. Ewentene bapak-bapak panitia angrawuhaken pagelaran New Margo Laras ingkang mijil saking Telatah Banjargondang Kecamatan Bluluk Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Abah Ratno kanthi koordinator Cak Hadi Susilo supados gelar pawiwan ingkang arupi suka parisuka langen beksa mulai siang dinten menika mangke ngantos saparipurnanipun pagelaran. Ewentene kangge anyeng kuyung pagelaran Margo Laras cacahipun pramugari namung kula piyambak, kula Pak Sumantri saking Telatah Kecamatan Modo Kadipaten Lamongan. Ewentene para waranggana karegengaken sekawan cacahipun ingkang wis tunggal bintang tamu saking Telatah Bojonegoro boten sanes Sang Dyah Ayu Waryati lan ugi Sang Dyah Ayu Kusnulwati ingkang saking Kadipaten Lamongan boten sanes inggih menika Ning Septiwati kaliyan Ning Violin Alsiwiwati. Sound system siang dinten menika karegengaken dening Heri Wijaya Profesional Sound System saking Kadipaten Lamongan lan ugi kaliput live streaming Salma Multimedia saking Telatah Kedung Adem Bojonegoro. Dumateng ngarsanipun para undangan, alhamdulillah pengendang profesional Jawa Timur ingkang sampun kondang kaloka ingkang ajejuluk si Tapak Maut siang dinten menika wonten ing tengah-tengah kita sedaya boten sanes inggih menika Cak Jairin CS.
lan ugi dipun sekuyung kalian wiraswara ingkang sampun kondang kaloka wonten ing tlatah Nuswantara boten sanes Cak Sukri Wibisana. Monggo kita sami mangayu bagya hajat masyarakat Telawah. Mugi king mawon pagelaran Numarga Laras mulai dipun gelar ngantos sak paripurnanipun pagelaran. Mugi tansah pinaringan rahayu dodo kalis ing sami kala. Dumateng ngarsanipun para undangan makaten ingkang saged dalem aturaken. Mbok bilih wonten cicip dewet anggen dalem atur. Mugi para undangan sedaya saged aturaken sedaya kalepatan kala wau. Monggo kita sami asesanti Jaya-jaya Wijayati rahayu dodo kalis ing sami kala. Ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun sesepuh bini sepuh Pak Wo lan sedaya masyarakat ingkang rawuh makaten ingkang saged dalem aturaken adicara ingkang salajengipun inggih menika sampun wancinipun pagelaran kawiwitan kangge amiwiti pagelaran. Monggo supados kita eling wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Monggo kita buka kanthi gendhing eling eling dados Pak Wo eling-elinge madhep dhateng pundi? Kudu eleng
seperti baja satria pembela demi kejayaan kengkulannya sampai hancur lebur untuk membela keagungan kota Tuban. Sing saya sing rokon gotong royong nyambut gawe Tutup pada belarat disamperken dalam cedak orang amperken rumah tanggane yen gampang luwe gawe kumpat janur sing dawa menawi lempat dhuwur pangapura gendut ya atas wong lamun ngrusakno awak tan kena tinumbas
Gede kula terbantuan Mas Antoro ingkang wonten Johor, Malaysia.
Teles ning pipiku ala kadir Cerit yen pancene ora tresno nono kok ya kandhana nono kandha sing prasaja iya bojone baca ketemu musuh aja gawe gelati gawe aku ora bakal gondeli Lili li kaya ngene lelakonku mas biyen ngopo kok ndak ketemu lah saiki wis ketemu yen saiki mbok tinggalake mas ya Cik gawe karo atiku salawase di bukit indah berbunga kau mengajak aku ke sana memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba mentari tenggelam di gunung yang tinggi langit merah berwarna sendu kita pun turun bersama melintasi jalan setapak tanganku kau peluk di pundak membawa aku melangkah tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku bukit berbunga ses tempat yang indah iya di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga Coba ning urip wis to. Kakean coba. Cik kita kena terima Pak Hakim kepada Sidoarjo ya salam dimaturkan kepada warga Terme ya, Pak Joko Terme saiki Pak Hakim Sidoarjo matur nuwun ya Cik Didik sak gelas Cik papan lungguh yo madhep karo sila cetake dianggap dhewe-dhewe
ya tuwake tiupe bebarengan bae padha dipangan ikut tambule pancen nyata yen pinuju ngombe tawar guyune langkah-langkah agawe marake sana nanging aja lali marang keluargane kailode tuake wis teko jomab panunggu madhep karo sila candake adi-adhep diwi-diwi yen tuwake diombe barengan wae padha dipangan kita mulai baca nyata pinuju ngombe toa guyune lakak-lakak agawe marame sana nanging aja lali marang keluargane kaya ngene iki rekasane yen lagi dadi wong ora duwe wosak mene suwene
kula terjemon Mas Antoro hingga wonten negeri Johor Malaysia. Mat siap makmur. Aga sampai buat Bapak Dinda ya. Bojo loro. Nah, nggih Bapak Dinda. Mas Omek ugi sing duwe Johor Malaysia nggih. Selamat siang mendengar. Pak Rena BPRT Rejing Kampak Mondo Lamongan berangkat. Bojone pajak pekeng nusuk jam 09.00 malah ketok dek moto. Turu jam 1 terus lampune tak pateni. Bojo kula mau ya malah klinak walah klinak no karo krupuk awake seger kaya bel bener ser yen tak sawang wang suwe-suwe wang aku lengar masak bojo kula wamu tak sayang karo wong lanang gemati tenan sampak tuwa slirane tak eman kaya aga ya ben lemu gak ya gak iki tenan awai utara ketara semapot
Dik. Aduh penak pol. Seger Dik, Dik jelemu. Takon mijeti. Walah, jebul pijet to. Iya. Rasane. Iya rasane. Awak desel. Sel Mesti marine. marine. Sesuk-esuk. Bojone panjagot teko. Nyambet gawe. Sopo kancane penggayuh loro ati. Nggih, kelaten Baris Jayawarga telawas denipun Kakung Semono Putri ya. Janipun selamat menonton dan streaming. Nggih, nggih teman-teman Gendut Suren. Nah, Gendut Suren mat menonton. Tutusana uga tutuk kata yen nanti aku meluki mangan batik kadung tresno mas Ya, Dik. ning ra wani kodho ning pamujiku bisa atur tekan panggayuku iki Dudut sana uga duduk kadang yang mati aku melu kelangan batin kadung tresno ning arah wani kondang
Ya, Dik. Aku iki dadi wanita. Sakno. Ora apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngerani ati tak wis gak bisa ditambani mripati iki ora bisa digedepi yen to weruh kowe jejer dheweke ando matresno ngobar nafsu ning asmara lali aku mas Ya, Dik. yen gandeng wanita liya Wis miliar Dik. ya mas Tresno aku apa tresno cah kae. ya pakai dirimu lho Masa wis miliar Dik. Dadi bojoku apa bojone panjak gambang. pokoknya bojomu Tenang ya. Bola balik. Ojo kegelan ning rasa. gai Tenan iki rasa tresno. Sliramu ora bisa jaga. tak Bojone panjak gomsul. enggal diparingi eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem mangajan rinolangi bola bali bojo nglarani ati Sewek itu. Kita kelantaran panjenengan Abah Suwadi Kewatan Kalimantan Tengah Kewatan keluarga besar wonten Kali Kunci Gedung Kadin Bojonegoro Abah Suwadi, mat siang Bang. Lomone